ana maling tulung ana anakmu sing kenalingan ana halo cek jos bro Cakalan kowe rene aja dilawan nyekel maling pantese ya dikepuki adodo kendo malinge kok gini sih bro ayo bro iki aku sing takon lho apa sing takon karo Mbak Sinden iya dhuwur sithik bro sing digondhol apa wo sik aja apa lho digondole ra apa-apa medeni mburi dhewe lho apa wo lah cewek wedok undang-undangane wo lek lanang ah ya modar iki modar iki dagelan metu segane mlebu kok dagelan mlebu segane entek gawe dingai wis bunono sakmo lho pirang-pirang Pak Kardi aja nyenyek uang nek iki sentimen piye tapi ya dagelan metu segane mlebu kok engko jen mati le kalau mati le gento to jen mati le sing urip kono kok kupingmu bosok kowe kontrolmu mati le halo lho halo sing ngomong kono kok tak idoni raimu juk kontrolnya mati le ngandani wara iki sing dikondhol pondok niki sing kemandul niki ora ngandel ah ora ngandel piye wong wedok nek dikemandul iku sing goblok iki kowe kuwi nang dinggon wong wedok ora dikemandul neng melu ngopeni apa ya sing gandul-gandul iki mau jorok piye re kemandul ning ngendi nduk niki sing tangan jero niki kemandul nek jero iya bener nek jaba kudanan panas kok nang jero kan aman iso dingin-dingin empuk ning jero ngendi nduk niki tangan jero dodo atiku sing nek jero dodo mau ati gandul-gandul jero mau ati tuas aku deg-degan cel deg-degan piye rumah saya sing gandul-gandul nang jero mau ati lha yo ati rumah saku ati akeh amono jorok ajene ati kok ngakek-ngakekno wong lha kok yo ngakek-ngakekno aja saru kakeanmu saru gak kakean iku kakekane yo kakean alah lho iwake mlebu neh nggo nang kene mlebu aku mlebu iwak kare tempe ngono ya ngono nang ngono nang aja ngono
atiku ora karuan abubu ibu tibu ana maling sibu ana maling aduh ibu luwe betek belang mati obate ibu malinge kok edipe nih Weh, kena takok. Mau aku sing takon sinden, dengan gue ditakoni sinden. Oke. kowe mau takon sinden saiki ben Bu Sinden takon karo ingsun Ensun matamu. Anak copet ada Ensun lho. sapa Ensun ku anak ratu. lah gene Lah kowe anak copet ada wis Ensun. roh wong Sidareksa ya apal karo Belong anak wong ra duwe Oh, lha anak wong sugih Pak mboke bakul mas saiki Ora kowe. roh nyatane grebes teko bapak moro paring mas paring Ngemis iku. apa Ngemis. ngemis padha Iya. kerene Lah kemaki mbok aku ya, mbokku ngemis. Nak kowe ya nek wong sugih tenanan. sapa Ketara mbok buah nek gone wong digawe kalungan atom nek. Padha kerene. padha kerene ngenyek-nyekan Ayah. ayo sayang Alah. Ayo Dik apa Nduk? wong kota bukan mudik karo wok mah ayo sayang Sayang. Ayo Nduk no. tak jotos ndahmu lho kowe Ayo Nduk. tak kaya apa kowe tak koki kowe apa aku Kowe. lha yo rek geger Lah ya kowe muni Nduk. iya ayo Durung kok. Durung kok ngene. tak koki aku apa kowe Kowe. lha yo kowe geger Aduh piringe mlebu neh. Sing dicalang panas bilang niki sing kemandul niki Aja ngono. gini Gemandul Dik. Niki. sing takoni aku apa kowe Kowe. cerewet amat lo amat aja gak cerewet kowe cerewet wakekane Ayo nah. kemandel ning ngendi Apa? Kok tekan omah ayo dah. Weh, sirik weh. Oh. Wong Waduh. sayang Ah, lanang iya. mbok amuk. Wong ngundang belong nek Nggo tekan guri Mbok badhok kowe. Gayamu. Ngene lho. Niki sing teng jero niki. Ngono iku ndak sopan. Ora sopan kuwi. Bodone jero nek niki. Lha gone nang kene nang kono ya niku. Takoni aku kok geger kakekane. aman jero ngendi sayang Alah, sayang matam suwek lho. Dosa karo wong sepuh ya aja ngono. Alah wis tuwek nek ngundang kowe nek sayang. Lho kok Oh, potongan kaya bus. sing jeluk ya aku apa kowe? Kowe Lah ayo rek kono ora nesu kok kowe nesu. aja sayang. Ngene lho. Ning jero ngendi tak Tak ya apa? butak. Buacok. Pokoke aku iki iso belaran iki. Apa? Gini. Aja tak turu dasmu. Nesu karepe dhewe. Ayo. Nik yo yo. Niki lho sing nang jero kathok. Tangan bobok. Kowe yo ngono kok. Niki lho nang jero dada. Kuwi nek ati, ana ati dilebokno kathok. Ora ana. Lah jero kathok gandul-gandul ndak saru. Iso ngomong saru sapa? Apa? Rek. Rek dasmu ngono. Ana korek nang jero kathok nek gandul-gandul. Lah ora percaya kowe, reke belongi rek sipo. Ha. Ting.
ana cantolane. Dilebokke bolongan sabuk, kathok apa sake gedhe dileboni kerek iki mau. Ora mlaku. Gandul-gandul lho. Ora ya ora gandul-gandul. Ah, ngene bojomu ya gembleh-gembleh. Kakek kamu lho. Kok setangan gawe bojoku gembleh. Lah ya kowe ngelokno wong. Ngono ya ngono. Ngono ning aja ngono. Ngono. Ning aja ngono. Oh. Ya ngono. Iki Metune Romono maling. Romono maling karo ngelingke durku dureksa kene. Heeh. Kena remesane ketoprak keamanan lingkungan harus terjaga. Aman, apa neh Masis? Ana Mas Heri. Ana Heri Brewok mbok sapa mau? Cara ana maling garek nyekel. Karek nyekel Mas Heri. Iki lho Mas wonge. Iki lho, endi? Kowe kuwi kok. Akeh ambek aku iku. Lah jenengmu sapa? Jenengku Kancil. Gawene nyolong apa? Nyolong tim. Kuwi maling ta ora? Ya Ya iyalah. iya. Iku lak Kancil kewan. Aku kan Kancil manusia. Alah, potongan kaya petelot. Iki ngene, Long, Apa? matur nuwun karo Mas Kardi. Iki aku salah alamat loh. Jalan. Manjermu karo aku lewat telepon. Campur Sari. Campur Sari. Ah, ngene. Mergo ngrumangsane ra ndenggon. Ora nggon terus Mas Kardi nek diomongi Heeh. sing ora penak mbok sapa ora ngerti. Iya. Aja diduding wonge Iya. ya. Mun ada ketoprak mbok nanggap ketoprak sing tenanan. Monggo kudune campur sari dagelan diketoprakno. Ning terus Mas Kardi moro nek gone wono. Wih. Gone Gusti Allah subhanahu wa taala. Lah mrono gone sapa kok? Nek gone mi kok lho. Cakepamu Cakepamu nek gone Gembiling Lor. Iya. Mas saiki ketoprak wae. Wong sedekah bumi kowe tak ragatane kowe. Iya. Kowe temenan Mas Kardi ku asline ora wong kene. Mas apa? Kardi. Kardi. Mas Kardi ku asline ora wong kene, Lah, asline. wong ndi? Iki pendatang ning sing wedok nek kene. Wong anu pagak, Wong pagak telanaan kono. lanaan kono. Iya. Iku wonge wireng. Duwene ganteng wireng. Iku keneng penyakit uyah legi lho. Iya aja ndungakno elek lho. Lho wonge manis kok, ireng-ireng manis gak keneng penyakit uyah legi. Oh, ireng-irenge sepur. Lho, nek ngono. Tak diwowu lho. Sunumpaki wong pirang-pirang ngono. Iki nyambut gawene Jos. Apa? Ana banyu. Aki, kowe nek melu disetrum cocotmu kondo. Oblong. Kowe lho, Mas Kardi ku nyambut gawene Aki. Kowe iki jajan neh. Iwak neh lho. Kowe ndagel dhewe? Piye? Aku tak mlebu. Ora iso. Ora oman iwak kok aku. Jajal kowe tak takoni. Apa? Saudara Belong datang ke sini ada keperluan apa? Menghadiri pesta kitanan anak Mas Kardi. Ada hiburannya? Ketoprak Kandel Jaya. Bagaimana pengunjungnya? Banyak. Wong iki kok banyak dasmu ngono. Iki sing nonton ki wong ora banyak. Lah iya. Banyak ngesel cocotem ngono. Saudara Belong datang ke sini ada keperluan apa? Menghadiri pesta kitanan anak Bapak Kardi. Ada hiburannya? Ketoprak Kandel Jaya. Bagaimana undangannya? Banyak. Wong. Iki wong nak banyak nyosor dasem. Sing nonton iki ora banyak wong. Iya wong. Lah Saudara Kandel datang ke sini ada keperluan apa? Menghadiri pesta kitanan anak Bapak Kardi. Ada hiburannya? Ada Ketoprak Kancil Jaya. Bagaimana pengunjungnya? Tidak sedikit. Tidak sedikit. Bahasa Indonesiane akeh ku tidak sedikit. Nah, nak banyak nonton dasem. Oh banyak ku ngat. Banyak kok nonton ketoprak ya. Iya. Nek ngarani bojoku lunga. Bojo saya pergi. Bojoku teko. Istri saya datang. Bojoku dur. Istri saya tinggi. Kok betah kowe? Kok betah? Tak dasmu ngono. Dia bojo tinggi ra cekit ngono. Berbahasa Indonesia indah dan benar. Tapi kalau ada kata-kata yang salah dan tidak sengaja, ini jangan dipaidah. Ana bahasa Indonesia dipaidah. Dipaido basa apa? Dipaidah ku bahasa Jawa. Bahasa Indonesia dipaido. Dipaidah. Nah, makanya jangan mengenyek saya. Apa dikira aku gak bisa? Haha, sawangannya. Lah
sawangannya kamu kakeannya. Ya nesu dikandel ra percaya. Lah gini. Bojoku lunga, istri saya pergi. Bojoku teka, istri saya datang. Bojoku dhuwur, istri saya tidak pendek. Bales. Loh, utang nyaur nyileh balekna Anda. Ngerti? Apa? Bahasa Indonesia ini kendi apa? Kendi, yo kendi ya. Enggak iso. Lah ora iso. Bahasane kendi apa? Bahasa Indonesia ini kendi ku tanah air. Kok iso? Sing digawe kok kendi apa? Lemah. Lemah bahasa Indonesia ini apa? Tanah. Isine kendi apa? Banyu. Banyu bahasa Indonesia ini. Air. Lah ya ada tanah air. Oh. Bahasane kendi tanah air. Lah ya nang methuk pakmu kesereten. Nanti Pak kok susu sereten lha pengen ngombe tanah air ngono. Omonganmu. Lah bahasane kendi apa? Kendi tanah air. Tanah air. Nek sirah? Sirah kelapa. Kelapa dasu ngono. Kepala. Kepala. Nek mripat? Mata. Nek irung? Hidung. Nek cangkem? Cocot anu mulut. Ngisor mulut. Janggut ah. Ah, goblok ngisor mulut janggut berarti sekolahmu biyen bayar pijet biyen. Edan iku. Lho edan piye, Rek? Nak sirah apa? Sirah kepala. Nak mripat? Mata. Irung. Hidung. Mulut. Mulut ya mulut ah. Cangkem. Ayo mulut. Ngisor mulut. Janggut. Ngisor janggut. Bakdo mulut rejep ruah. Ah. Ya kowe padha ae. Ah, iya. Oh, jek tak takoki. Apa? Bahasa Indonesia karo basa Jawa iku akeh ndi? Oke, bahasa Indonesia. Ora iya. Bahasa internasional ini bahasa Indonesia. Akeh basa Jawa. Wong luar negeri nyinaoni bahasa Indonesia. Gak iso akeh. Kok iso? Akeh basa Jawa. Oke, bahasa Indonesia. Tak takoki. Adik lagi mangan. Adik baru makan. Ibu lagi mangan. Ibu baru makan. Bapak lagi mangan. Bapak baru makan. Bilang lagi mangan. Bilang baru makan. Apa bahasa Indonesia kok makan-makan tok? Dewe nak basa Jawa. Padha. Ora iso. Nek bapak lagi mangan. Bapak nembe dahar. Siji dahar. Siji. Ibu lagi mangan. Ibu nembe nyedo loro. Nek belong lagi mangan. Belong lagi nyekek. Oh. Telu ah. Dahar, maem, nyekek. Iya, isik wi. Bathuk nguntal. Jojoh barang jek pirang-pirang. Iku lagi mangan. Lagi mangan. Tak takoki. Ibu lagi turu. Ibu baru tidur. Ibu baru tidur. Bapak lagi turu. Bapak baru tidur. Belong lagi turu. Belong baru tidur. Oh, tidur tok. Iku Iya. bahasa dhewe nak basa Jawa. Bapak lagi turu. Bapak nembe sare. Ibu lagi turu. Ibu nembe tilem. Belong lagi turu. Belong lagi micek. Ya. Yo oke. Ape micek-micek nomor dadak nang ngarepe wong pirang-pirang. Sing penting akeh ora. Ya oke. Lah kuwi belong berbadok micek ya ngono. Ngenyek wong kowe apa. Ngomong ndungakno kancane kok elek. Lho, aku lak takok. Iya. Bahasa Indonesia karo basa Jawa iku akeh basa Jawa. Sing asli padha. Lah ngerti ana caraka. Roh. Ana caraka ana pira? 20. Alah, goblik kowe iku. Ana caraka ana 20. Ana caraka ana 5. Tak tonyo ndasmu iku malah. Lha jajal kowe. Itu. Ana caraka ana 20. Jajal. Ana caraka data. Sing takok data sapa? Sing takok data sapa? Data wis mati. Takokmu piye? Ana caraka ana pira? Ana 20. Wah, ana 5. Ana caraka data. Aku ora takok data. Wong aku ana caraka kok. Ana caraka ya ana 5. Ana caraka. Lah data. Data ora aku ora takok. Data we modal. Data nang ngono, Pak. Kon rene Pak wong data, Pak. Bingono penduduk kuwi omonganmu. Ana lagu Dandrak. Apa? Oh, lagune anu Mas. Sluku-sluku batik. Bathok gede wong cilik kok. Sluku-sluku bathok nek dimodifikasi. Engko nak bar suku-suku bathok, engko ana bocah penyanyi Mas Telek. Ora, dikambari Mas Kardi mau bintang tamune Kirun. Bengi iki. Yo diteni ae. Heeh. Suku-suku bathok Mas. Cek duk duk cek duk duk cek duk duk cek. Cekel sik. Yo, Ayo. kok sik kakek ane kok sik ah. Kok nesu wae iki lho. Ini maju ah. Nek aku rono, nek melok rono. Kok rono, nek aku rono. Juga malah aku ah. Wong sing ngarep aku kok. Lho sing gawe sapa? Kowe. Kok gawe bujurku tak toto-toto temen kemana? Dagelan ngamuki wong terus.
Mula ngantek tuwek ora iso gedhe. Selot tuwek ora iso gedhe, selot cilik kowe malah. Rumah sama ora iso gedhe. Gini. Ana sing gedhe. Ala apa? Sing gedhe apa? Sing gedhe. Nggonku iya. Nah kene, maju rene lho. Iya iya. Sluku batok. Mun aku rene, melok rene. Nek aku rono. Lho kuwi anu aku. Ora iso ngau ngarep kok. Alah bobo. Nesu nek. Nek aku rono ke melok. Melok rono. Nek aku rono. Melok rono. Iya. Oke. 1 2 3. Sing ijaz sapa? Ane hitung-hitung. Iya. Asu e. Ngamuki kancane ae. Mulai. Oke. 1 2 3 4. Sluku. Alah ya. Kowe goblok. Jare madhep rono. Nek aku rono kowe yo ajak pesanan dong. Jare kowe rono sik goblokmu Sing lho. gawe sapa? Kowe. Nek cerewet tak idoni jasmu kok. Ngamuk. 1 2 3 4. Sluku batok. Aku rono melok rono. Jare aku rono sik ah. Kanut aku ah. Iya. 1 2 3 4. Suku batok. Batoke amung kurep. Heh. Batoke lae lho. Gak mengkurep. Nang mburi ana aku mau ndelok. Iku batok dadu. Iku batok kerupiuk iku. Iki batok apa? Iki batok lagu. Batok lagu. Baleni. 1 2 3 4. Suku batok. Batoke lae lho. Si Rama menyang Solo. Lah apa? Alah. Ndek wong tuwa yaya tekan Solo diurus golek apa ora ngono. Si Rama menyang Solo oleh payung motor. Alah tuku payung ado-ado tekan Solo. Kudus blader e. Iki lagune ngono ya. Lagune ngono. Nesune. Kowe tak bunuh tenan kowe. Udah lara. Lara tinggal ngomah. Kak kate amono. Wah udah lara kok digawa. 1 2 3 4. Suku batok. Batoke lae lho. Si Rama menyang Solo. Oleh payungmu to. Apa jendit? Bar moh. Apa? Mama. Jorok kowe. Jorok piye? Mak dene tuh mak pus ngono. Lah aja Jenengku ki belong. Lah iya. Ora tut ngene ora. Lah kowe ngarep. Ah, bongko le kowe. Aku sik goblok kowe. Sluku batok. Sluku batok. Batoke lho. Bar aku kowe rono goblok. Sing gawe sapa? Aku. Ya aku sing gawe. Sing kok dasku. Sikut dasmu no. Wani kowe. Wani nyukur dasku. Bayi kadane ngayal. Ayo toni dasmu. Idone ndak. Ababmu le. Enak. Penak apa? Abab membu sapi teng lho. Kakeanmu lho. Aku bar ngowo-ngowo WC yo. Ababe iku lho maksud kowe. Oh, kesalahe. Lah iya. Enak ora? Gak enak. Ada bosorot. Onone kuwi tok masamu. Ayo. Usruk. Usruk batok. Usruk. Sluku batok. Batoke elake lho. Si Rama menyang Solo. Lae payung muto. Majendit. Aduh. Bar. Piye? Kowe goblok kok, Dul. Piye? Dudulmu kebanteren. Kok kebanteran? Ngerti nek aku wonge lemu. Alon-alon. Bles isik-isik kok nak penak rasane. Walah kepenak lu. Wah, gedibel. Cuma bles masmu ora senep ya mau ngamu. Sakno. Apa? Penak ra iso. Ya, Singkek iso. iso apa? Lho iso gawe lagu, gerak dan lagu. Iya piye? Nah, sik kowe niku panase sakpure bar kerokan. Kuwi yo mbak amuke dhewe kok. Ah, Endah lara.
Lho. Lah kene nang ngarepku pas getak aku aku yo ngono kaget. Wah iki wong ndek penyakit penyakit epilepsi iki. Abane ana suarane kok ora ana wonge. Yen Ana. Aku ndak wong. Kowe sapa? Kakean. Aku ngono. Aja lho loro. Aku ape goleki bolong. Aku arep goleki belong. Oh gak, kowe nak goleki gagah goleki. Kowe lho. Aku ape goleki bolong. Aku arep goleki belong lho. Gagah. Aduh. Iki ndak belong. Endi? Iki belong. Ih, ya Allah, Long. Dodom kok mok sakmene leh, Long. Iku dudu godhog. Apa? Bathuk. Wetengem lek jembleng leh, Long. Kuwi irung. Bokongem leh, Long. Janggut itu. Iki jagut. Wih, Bangkekmu, Long. Bathuk are semene ambane leh, Long. dodo. Dodo. Dodok. Sikilem lek kare mok cilik kowe iki jampe mati leh, Long. Ora kasodo. Nek mbok disilah. Wong sik wonge lembu nek sikile cilik iku kena penyakit uyo legi. Ora. Kuwi jenenge diarani awake lemu, sikile cilik, tangane cilik, wetenge jembleng kuwi penyakit liver. Lah ngono kuwi carane ngobati piye? Apa? Carane ngobati nek penyakit liver. Rasa bingung. Cara kowe penyakit liver, rasa diobati. Terus Pateni ae. Wong ana bingung penduduk. Kowe iku yo goblok kok. ora ngono kowe iki lho jarene wong pinter-pinter. Kowe gawe kulino tuku nomor Hongkong. Oh iya. Ya toh, kuwi kena diarani perjudian. Judi dilarang karo negara, dikaramke tumrap agama. Iya. Wis to, ora usah sing angel-angel. Sing gampang-gampang ya lho, sing ketok mata. Kowe iki engko tak bedheki. Nek iso bayar aku pek, ora usah sing angel-angel. Tanganku iki lho tak lebokno bedheken wong loro. Nek iso, kowe nek iso bedhek tak opahi 3 juta, 300, 30, Tung icek. Tung icek. Dagelan kemroh, dagelan jorok. Dagelan jorok piye? Wong itung dhuwit 300, 3 juta, tung icek. Jan nek iso bedhek ki lho, metune begar apa mingkup? Begar. Weh, Begar. mingkup. Ra iso ah. Het entel het salek kepek jageria gebes-gebes. Mlebune metune mingkup apa begar? Begar iki begar. Bar mingkum begar. Begar. Metune gegem. Yo. Ampuh. Entel het. Metune mingkup apa begar apa gegem? Begar yo gegem. Yo begar yo begegem. Metune kiting. Metune begar mingkup Begar mingkup kiting. Begar mingkup kiting. Metune nduding. Ayo metune begar mingkup. Begar mingkup kiting. Ayo. Ya padha. Ora tak tokno. Ya dagelan stres ya omonganmu. Angel to. Angel. Lah iya. Lah iya tuku Pajero gak metu ngono kok. Lah kok ora metu? Metune 486. 486 piye siji 447 kok. Wah, aku metu Lah mulane gara-gara niki. Ya Pajero kuwi mau. 10.000 ora metu tukaran karo bojoku. Pajero apa? Pajero udak mobil. Gak. Apa? 412. Metane 486. Wah iya. Kowe sulapan elik no. Sulapan ora tak tokno. Iki ana apane? Ana cancelane apa gak? Gak ono. Iki tak cancel langsung nyantel. Tenane. Kowe kandhani kok. Ayo tiba. Tiba. Kakekane tibakno. Sembok kan sapa? Kok ula-ula goblok ora mudah-mudah. Sapa iku sembok kan? Bocah pe bongo. Ora roh karepe janjian. Wong sulapan are. Tak
takut tiba malah dicekeli terus. Ya ora tiba-tiba. Atok ngene iki lho, delok blek. Iki jamku tak kok kene, tak tutupi blangkon. Kowe njikuk jam, sing penting aja nganti nyekel blangkone. Nek iso jamku peken. Mustahil. Mustaqim. Malah Pak Bupati ya Mustofa. Ngene. Lah berarti kowe ora nyekel blangkon. Padha apa? Ayo kowe nek do iso ora nyekel blangkon. Ayo Ora iso iku. Nek aku iso. Kene. Entelet selek kepek jegeryet. Sari-sarine Danyang LI. Aku njaluk guna kuasamu. Beh. Entelet. Sari-sarine Danyang Kampung Baru. Aduh. Lho ora ngono, Danyang nek nggon begenggek kabeh iku. Lah sing mandi. Wali ku ya senengane Heri. Bah. Jami jeh apa ora? Lah tiliki jajal. Tiliki jeh. Oh, aku ora usah nyekel blangkon iso njukuk jam. Pemake rumah loro iso tenan. Wong ngapusi kancane rek iso. Gaya. Ya bukti kan nyata, aku ora nyekel blangkon. Alah ngono kae gayamu sapore. Iki lho, mikir. Wetok apa piye? Oh, iki padha ae. Ora ana nampek iki. Nek iso jipuk. Gelem. Gak iso. Weh, iso gak? Gak iso. Alah. Jipuk. Iki. Nah, Mah balen kaya aku mang. Tak jipuk engko jam jipuk kowe. jipuk long. Lho, jipuk Mah, aku ate bakali lele. Maksudnya ngene lho. Iki mbok jipuk jame gak ana. Lagi kok. Male. Lha ngono kok. Agak. Kowe gelem ora ono telu loro. Oh, kakekane kowe. Jipuk go. Male. Mah tenan. Kowe nak Mah. mah tenan titenono kowe. Tak jipuk dhewe. Bajingan. Tak golekno penyanyi. Wedok tenan. Iya. Mah aku nak wong wedok. Aku jeh cilik nek jamak aduh. Kowe iki setelen apa gatelen lah? Mlaku. Lah wong kowe iki menawa gatelen wis ngukur. Lah tek Lah wong ngono. lanang wani ngukur ngene. Lah wong wedok gak wani ngukur ngene. Lah piye? Keblowok ndak bahaya. Blowok apa? Iki lho roki suwek. Tak arane wong wedok duwe blowokan. Siapa sih namamu? Kula Mas. Kula Yayu Penisilin. Sing tak takoki kono. Tak takoki kowe. Weh, ketoke bocahe mencap-mencep kok meneng ae menawa bisu. Sing kulino ning gone kita takonane. Mbak. Apa Mas? Oh ya. Mbak. Ya. Ya apa kok bathuk. Ki sajae bocahe bisu. Ki sing tunggale nek nggone iku lho alun-alun Kudus, anggere ana tukang becak. Lah, cewu cuwi. Jauh suwi ku apa? Pak numpak becak mubeng-mubeng 1000 suwi ngono. Ora, kowe iso basa isyarat. Tak takonane basa isyarat. Kowe iso? Alah. Takoni are.
Bahasa. Ya teh kalung ya. Apa modar? Apa ngecari cah wedok tek mbok dohno nggonem sakmene, apa mbok jak ngene-ngene. Saiki edan iki. Kowe sing pikiranmu ngeres pikiranmu Lah memang lha apa dek? Mbok jabutno Nduk. Tak weki dhuwit. Lah dek ayo karo aku bareng nek toko emas. Lah dek mbok teke gulune. Tuku kalung. Lah dek mbok dono nggonem sakmene. Tuku gelang. Lah sing kari dek mbok jak ngene-ngene. Tuku ali-ali. Kowe tau tumu dipasang ali-ali dipasang nek kene iku. Basa isyarat jan. Mama. Jorok lah iku. Jorok apa? Opo? Kowe ra ora karepe dik, ayo omong-omongan karo aku wong loro. Heeh. Kono lo tandeni ning prapatan. Engko tak jak mampir ning omahku. Ngene. Tak kei mangan. Ngene. Jangan asem. Lho jangan asem kok kene. Lah ya asem rasane Kecut. lah nek kelek ambune Kecut ya. lah iya. Terus kene omahku gurine pasar manuk. Kowe iku lho Encil, rumangsaku wong pawakam cuwilik ngono kok kenalan karo wong wedok dak ya sing apik ah. Ora ngono ku. Ngene iki lho rasane. Atiku Mas, atiku rasane lara Mas. Mas Kancil. Atiku rasane lara Mas. Sika. Loh, kowe ku tuwek-tuwek kok iso ora denger tuwekem. Kenalan karo wong wedok kok ngono. Rumangsaku ngene ku mbok sing apik, ora kok ngono kuwi. Sing apik ngene ku kenalan karo wong wedok. Rumangsaku kok ya ngono ku ora apik ngene ku kenalan karo wong wedok ya sing gunah. Kacil. Karepem piye kok iso ngrogong-ngrogong? Karepem piye? Wis sabar delap kok. Lho, kok iso sambur lah? Ngamuk aku tangane malang kere. Gini. Sing nek kesempatan dalam kesempitan. Iso. Bleng. Kowe tau tumun ati manggone nek kene. Atiku larane. Aku ra iso lah, atiku dhewe tau ora. Lah ya terai singkek iku kok ya antinan kok. Ora pantes kenalan karo wedok sing apik ngono lho, Mas. Salahe. Kowe cah wedok cek ayu aku seneng. Lho, ayo piye bojo-bojonan piye? Lho. Ayo. Mo. Ala Mas mo ngono kok. Ayo. Wis ah. Kowe tau tumun montek ngene. Lah momoh karo gelem kok iso. Ora duwe perasaan. Lho, wong tuwek-tuwek. Sapa sing suwek? Mbok. Lah majare sing suwek-suwek. Tuwa. Kowe wis. Sapa sing tuwa? Kowe. Tuwa tek ra didos. Paling sing didos. Niku kanggo tuladhane cah nom-nom. Heeh. Lho, pun kok ngenah ngene. Iki mbok ngene nom. Heeh, dikenekno. Ora sopan. Tak biyakno mau. Lho bocah kok dikenekno. Ngene ku ora sopan. Aku mok sithik to ngene kowe kok tenanan ngene-ngene. Cah iki piye cah iku elek. Alah, ate do geger orang-orang lanang-lanang iku jek rasa wong wedok. Ora iso ah. Lho tenan ajine. Lah kok iso rasa wong wedok contone? Lah iya tuladane wong wedok iki nyugi gelungan semene gedene. Ora njaluk bantuan wong lanang disangga-sangga dhewe. Berarti kuat rasa. Lho, iki Gowo pabrik Indomelek Gunung Kembar. Digowo-gowo dhewe ora njaluk bantuan wong lanang. Lho, wong lanang iku lho nggawa klopo sekantret njaluk bantuan manuk kandhani. Lho. Lah jane iku gatuke kok. Ora ono iku apa mbok genti pedal bakso ya. Lah iya. Iki ngono ora klopo sekantret apa? Pancen mula-mula gawane manuk. Ana wong wedok iku mbak papakno ya. Wong lanang iku presidene wong rumah tangga. Ngono. Wali katone wong rumah tangga. Ora ana wong lanang nek nggawa klopo sekantret manuke nggawa matam suwek. Ayo digandrung.
Mangan. Oh iwake pitik mbene entek. Duh wong asu. Asu biasmu. Ayo are. Ganti. Engko terusno ya. Panjenengan. Tingking Mas. Pamintaku. Tuh gedekno sithik tuh gento. Nimas situasi. Hatut. Oh gegek wong lek kek. Wis ah. Runtut. Lah dak ngene alek ben ora ngeden. Tansah reruntungan. Tenane Mas. Diaceng. Diaceng jasmu ngono. Diaceng dasmu. Nak ketoprakku diaceng. Lah iya diaceng opo? Salah goblok. Sing bener ku diajeng. Lah iya, sing bener ku diajeng. Lah iya. Apa kene ngono diajeng? Salah. Porno iku sing bener diajeng. Lah iya. Sing bener iku diajeng. Lah iya. Lah kowe mau muni salah. Salahne. Ing sakrina sawah ngene datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedak tansah mulat Kakang apa patih Kakang Prabu Angkling Germo aku begegek kakek ama piye kula Angkling Darmo ora ana Angkling Germo iku Kakang Prabu Angkling Darmo ana apa Kakang Patak Krewak patakam kono sing krewak masa Angkling Darmo karo patak krewak manut ya diajeng garwane wong akeh gawane wong akeh ora garwane pun kacang aduh kakang aku ora iso muni kakang ya iku manut kelawan pun kakang ya diajeng ayo lho manut to ayo tekon dia tak wosi kok ora kecekel arep ninggih kok tekan dimo Cito asih tu Kang Mas Kamandoko panjenenganku uyak-uyak kali kula terus menapa panjenengan trisna dumateng aku oyak-oyak nek sampean ngoyak-ngoyak kula terus lho wong wedok kemenyek kok ora kemenyek ape mati nek iku wong wedok nek Kang Mas sapa mau Kamandoko kok ngoyak-ngoyak kula terus menapa panjenengan trisno kalih kula saestu tukang Mas Damar Wulan Bindo mimilan mintuna ayo bareng Nimas ana tepi wajib situasi Iya pada Ririn kesempatan malam ini saya menampilkan artis-artis dari Ketoprak Kancil Joyo. Saya panggil satu persatu dari Ketoprak Kancil Joyo. Iya, penyanyi kita dan artis kita dari keluarga besar Ketoprak Kancil Joyo. Siapakah dia? Kami minta tepuk tangannya untuk penyanyi kita, Mbak Sarmi.
kok Mbak Sarmi piye? Ora ana penyanyi jenenge Sarmi ku. Ora ana Sarmi. Sukarti. Kowe rasa nyiarno nek keliru tak tonyo kowe lho. Tak tonyo. Olale. Penyanyi jenenge Sukarti. Saya panggil, inilah Mbak Maiteson. Lha kowe peti, siaran manu MC petinju apa piye? Goro-goro kowe lho. Saya panggil Are Mona Lisa Avanza. Yo. saya panggil Mbak Yuni. Mbak Yuni Ari Setia. Ini dia Mbak Iis kok. Mbak Iis. Mbak Iis Pajero. Saya panggil Mbak Mejeng. Mbak Mejeng Agustin Pater. Iya inilah gaya ngelebon orang-orang. Ya Mbak Novi. Mbak Novi Fortuner. Saya panggil Mbak Vita. Mbak Vita Innova. Wong joget kok karo pecengisan to. Lho, Inilah Mbak Vita Innova Pecengisan. nek joget pemane. Lho bareng iki wis gelem ngene nek. Kuwi kancane mayit apa? Udun. Apa? Inilah Mbak Iwi. Aja kok tambah ben bokore. Wong joget to kancane. Kancane apik. Duwe pencilaan mbok sok-sokone kono. Gatelen piye kowe? Kowe ya gatelen kowe ya. Hendok nak gatel gorene gondok tak kukurno. Iki lho kampung tanganku. Apa bapakno? Kukur. Oh becicak kan. Kowe kancane joget madhepe diosok-osokno. Kowe joget cara apa? Hah? Dadi bingung. Kowe joget apa? Lah salah tek gatel. Kowe gatelan. Kon ngukur gundul. Ya, atuh.
Agak. Ya aja tutupi aja. Ayo, go, joget. Musik muni meneng malah kaya memeden sawah. Wis, mboke. Kayak mau berdiserempet truk. Bar diperkosa wong swidak telu ya. Ketara mlakune ngono semper. Lah ngene lho. Kowe iki sajene apik iki. Lah sajene ndek ngelek. Perang apik nggih. Iki lho kok aku medeni wong. Anggere mam dadi kok pencilakan ngene lho. Ana joget. Pokoknya happy mas, happy. Happy-nya mas, mas, panu, mas, ayo sayang. Balong merah digoyang bersama pasukan Kanjel Joyo, Dilda Audio Asih. Semua yang penting happy, digoyang bersama Asih. Bergoyang bersama Kanjel Joyo memang mantap. Was.
suka-suka